Spesialnya untuk Bopo Haji Tukimin, juga keluarga besar, keluarga Ibu Sugeng Rahayu Ningsih. Mugi saged dados jampi sayang ya nduk ya nih Mas. Bukaan nduk nih Mas. Moga Gusti ijabahi soka pananggonmu bali bisa kumpul kaya wingi uni saranan sarane ditumpangi saranan tumpahi
Sampun. Niki dereng Bu. Alhamdulillah. Ayo Kak. Niki mangke sak bibaripun lali janjine babaske lagu napa melih. Kelinci ucul siap. Janjane kowene penghormatan kepada keluarga besar Jati Sampurna. Tonggo ini jenengan ya Mas Bagus ya. Oke Mas Tris. Oke paringi sehat-sehat selalu berkah nggih Pak nggih. Kali ini Bu. Cinta
Bu monggo ikutan joget Bu. Ibu. Ayo. Ayo Bu. Lacepurane rusak rusuk keburu nafsu wakasane montang manting rakate akeh aku dhewe kang kebakti. Matur sembah nuwun. Oke katur coba penjemput para tamu kakung Semahono Putri. Budi rezeki. The audio sound systemnya Popayung. Juga bersama kerjasama dengan cerah foto. Wah sak jos itu. Juga nanti Pak Kehormatan coba penjemput Bobong Atino Lenggai Teng Putih monggo. Oji Induk diaturi Bobong Atino. Monggo Bapak. Wong ayu sing tak tresnani rino wengi sing tak impi-impi aku ora bakal lali omong sliramu papujan ning ati. Monggo Bapak Parang bakso itu atau itu Kentu-antu Ibu monggo dari bakso Dana santun monggo Kalau tenggo pokoknya Pokoknya kalau tenggo ya dok Cintain dok Sliramu sing tak tresno karone wong liya apa wis bojo to Dok aku wis kebacut tresno enteng nyatane mong mbok gawe lara siap saking Bapak sinten nggih Mbah Pri ngersake mengke sak sapunipun garwaning wong liya kangen ning ati nduk Bapak Ngatino ditenggo teng ajeng pokoke dinteni nggih mengke kepareng jam mriki nduk ayo Mas Hengki mengke dilanjut minangkani pambut saking menyebut Bapak Tri nggih Pak Pri. Pak Pri kangen ning ati ayo nduk diteruske Ning apa sli monggo Bapak Ngatino Ibu Jawilan dari Pasti Karawang tamu manajer Yuda Dok Bopo Herben ayo udah depan ini Dok dulu masih seliting sama saya sekarang udah manajer Dok Bapak Herben selamat datang Pak Herben alumni wong ayu sing tak tresnani Bapak jatuh hati susah
spesial untuk Bapak Pri. Lah. Oh, jee. Sugeng rawuh Mas Kamijos kelan Ibu nggih. Setelah Pak Ngatino nanti diaturke tombo kangene Adik Arsa. Ya, ayo ditutup, Nduk.